lan boten mligi namung niki saking tangga tepale utawi saking para pamirsa bakdo niki badhe ngersakaken tayub malah langkung prayugi sebab tayub menika saking basa Arab thayyib maknane bagus saking tembung jarwa dosok tayub ditata timen guyub dados pun pas niki Bu Zumi menika mantu ingkang pungkasan ing pengajap wontenipun tayub sedaya keluarga saged hantut rukun saklaminya amin Allahumma amin. Eling-eling Pak. Cengdendra
Cakranagara. Nunin nggih sangganing para rawuh menika naminipun Tayub Walik Sampur Gaya Jeporonan. Nggih sing sak menika pun meh punah. Wonten tanggapan nek manganan rasan. Menika pakar-pakar Tayub Pak Sutiryo, Mas Tukin, bringose kaya Arya Temangsang. Nggih, Mas Nur Kempleng, Pak Noto nggih ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pindhan. Nderek nyenggunyung pagelaran dalu menika. Sumangga Cakranagara engko ditambahi aja, engko tak tambahi sithik-sithik neh.
ngaturaken gunging manuwun ingkang nampa pindhan pinarak lenggah rumiyin wonten mriku Pak nggih wonten sing badhe nyawer Mas Bagus nggih pinarak lenggah terus menika taksih wonten perwakilan saking tuan rumah semoga kalau aturi minggah wonten ing sasana pagelaran pinarak rumiyin nggih lho Mas Bagus nyawer wah maliter alhamdulillah masyaallah Masya Allah. Semoga saking tuan rumah perwakilanipun kawula aturi minggah wonten ing sasana pagelaran. Pengendang yo disawer. Sambirata samber gelap. Wah maliter. Masya Allah. Semoga saking keluarga lumantar WA saking sedulur kula putri saking tuan rumah utawi saking keluarga agung Ibu Zumi wonten perwakilan tayubipun semoga kawula aturi minggah wonten ing sasana pagelaran mriku ugi pikantuk salam saking Mas Dani nggih makaryon wonten PLTU nuninjih saking temanten putri Mbak pikantuk salam saking Mas Dani mugi-mugi dados keluarga sing sakinah mawaddah warahmah nggih Puspawarna nggih namung tiyang kalih oh dijangkepi mila dalem wau matur ampun mandhap rumiyin nggih anjih Puspawarna nggih. Masyaallah. Nerak dalang maliter tayuban sing nayuh tak blonjo 300-an juta ibu 50-an masyaallah. Semoga sagihanipun rawuh nderek amirsani pagelaran seni tayub nggih ngeten iki tayub Jepara. Asline tayub niku nggih sae. Sing mboten sae niku nek dicampuri sing neka-neka. Nggih. Pak Sotiryo sing nyenggaki. Yo Jiro lo jas kembang kancur yang gumci
bar mano yo asik asik so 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 Semarang kaline banjir diusak gelas yuk yuk mas so so yo yo goyang sedikit jos jos asik jalan-jalan kore kemruyuk abang rame rambute diore-ore wong wis tuwa tumandang gawe mula aja ngece karo wong ra duwe sirekane wong ra duwe so so yuk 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 asik asik jarang-jarang dawa kemroyo ombake banyu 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 bening wong ayu sing lencer kuning sirih saka wetan sirih saka kulon sirih kane jarane jaran dawa oh kasih jos jos wat so so esek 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 asik asik jalan-jalan dawa kemboyo ombake banyu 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 bening wong ayu sing lencer kuning sirih saka wetan sirih saka kulon sirih kane jalan dawa taksi sepisan melih wali sampur balik sampur remik matamu tukangnya terang bingung Tanya Bala Pandhawa Byaga mulung mengsir Nyang sapa Kurawa kambak
Hop. Ha eh, ha eh, ha eh. Ji ro ro. Yo, yo. Ha eh, ha eh. Kapan boyo aku urip mukti panuwunmu bakal tak turuti muga-muga ra ana sawiji rubeda kang aja lari pipimu ana upane yo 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 asik asik so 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 ha eh yuk yuk pas pas yuk balik so so Godril Godril ayo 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 asik asik aduh sayang ayo yuk yuk ha yuk yuk ayo asik asik aduh sayang so so Godril ayo ayo dek ayo ayo dek asik asik
ya iyo ah oh ah ya iyo wis apal aku suwok geropak atus pundi sampun apa malih sampun sampun luar nggih alhamdulillah nggih ngaturaken ing panuwun nadan mung sak kebiaring tatit kala wau sampun dipun aturaken seni budaya tayub matur nuwun nggih sembah nuwun